Islam kena sebarake ana tanah Jawa ning syarate loro. Siji aja meksa lan nggunakake kekerasan anggenmu nyebar agama. Loro elek-elek lan ngowahi tatanan adat budaya sing wis ana. Merga budaya lan tradisi kuwi uga kanugrahaning Gusti supaya uripe menungsa guyub rukun lan duweni jati diri. Rong perkara ki gondelon kenceng. Ya aku tartamtu bakal ngestokake nanging besok yen wali-wali sing teka ana kene banjur piye? Kuwi perkaramu piye leh njlentrehke karo para-para sing nyepet agama ning kene. Kok nganti perjanjian iki dilanggar, yen nganti gununge njeblik samudra umuk padha nyalahke wong Jawa.